lawan cinarita kakenali sumalah Dewi Aisyah desa ajar pernah kan sinebut ing riwayat Syabdul Qadir Jailani duk lagi re ing dangu aku guru ngaji Quran malam kada sapit Syabdul Qadir Jailan pegatateun kenging supe lan gugur mas kita pikih mari ulama abdi apa wastanipun ukilkan darabeten ayat oke punika kasiwi dening Syekh Awas Tato sawane mari gurune sabis lumarok putra ingkang bangsa tapi ingkang linung lan Syekh Abdul Qadir mihasa ing sebung hadis Nabi kang asal sing ulama Syekh Abu Qalib pastane kalawan saking Muhammad anak kasan bakilan lawan malih saking aku gonaim nanggekan wasa lawan saking Abul Qasim kang kaprading Ahmad kahayu iku bangsane miwah sing nalika lan angaji muadab saka sarok manau arutlan kita bakapia mantik lamani badai lawan imulungun dening wastane kronik kisagayahnya putra nianikan wastane jingkang niung lan mali lumabat sahabat mari usatun arifin wal khair amat kang wasta putra muslim bangsa yang puniki ngarahan Syabdul Qadir Jailani anggalakeun matriko sing riku lawan ilmu tata krama kalawan Syabdul Qadir Jailani anggala pirko punika saking astane ingkang kasih mamukoti Abu Said Mubarak masum ingkang linung lan Syekh Abdul Qadir Jailan ing mangsiku maneng jamaneng paronya ingkang alim-alim kabeh liwah kang mawi karomat lan sami maripat sedaya kinurnan sampun tan ana ingkang kalintang mangkena Syabdul Qadir linanggung saking sesama rewangi ngaji kabeh malasih ulama kang sami kinurnan sedaya pancami kantun panguninganekan dapan deni Syabdul Qadir wonten kang urusan unggal Imam Rafi wastane menika pinaka sirahing saking ulama Imam Rafi panasampun mantuk in karomah